Udah lama nggak masak kepala ikan dicampur sama pete, rasanya, enak pol. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Wingi kan bakul ikan gawe story, ono kepala ikan. Lek aku kan dadi kelingan to, kok aku kuwi suwe banget ya ora masak kepala ikan, padahal iki lho kakung ki seneng banget nek dimasakne kepala ikan. Dan delalah iki lho, kok yo nemu jodone, yo ora ketemu sih, tuku. Apa meneh jodone iki nek ora yo pete. Iki aku tumbase pete iki ning wis oncekan yo, nek wis ana udan ngene iki pete iki mesti dadi elek, enek ulere, makane iki ki wis oncekan tapi iki ki petene iki malah sing super, wong yo gede-gede tur yo ora ana ulere. Pertama mau kepala ikan iki wis tak cuci bersih, wis tak buak ing sange, gek tak belah jadi dua. Bumbune yo wis tak pritili, lanjut aku mah cetik geni. Lah iki ki anakku ki yo anteng, aku ki direwangi mama marut kambile, dadi kan yo luwih satset. Ini wis murup, lanjut wae ditumpangke wajane, gek dienggo goreng kepala ikane kae mau. Nek aku ki kudu ya kepala ikan iki digoreng dhisik ben ora amis. Iki ki kepala ikane arep pokur kepala tapi isih ana daginge ya. Masak koyo ngene iki lho enak banget. Aku dhisik isih cilik iki sering aku dimasakne koyo ngene iki ning makku. Tapi tumbase iki ning pasar. Lah saiki ora usah ndadak ning pasar ki lho, bakul ning omah, bakul ikane akeh. Bujuk leh goreng kepala ikane wis rampung, langsung wae dienggo goreng bumbune. Nek wis ngono gek diulek. Bumbune iki ya kur nganggo brambang bawang lombok. Dicampurne karo santene, gek langsung wae ditumpangke ning pawon. Ora lali ditambahi godhong salam. Lah nek wis umup lagi dijegurne kepala ikane, lah iki gonge dijegurke pete. Wis pokoke aku engko kur maem karo duduh karo petene wis imbuh ping pindho ping telu tenan iki ki enak banget. Mak jega iki masakanku wis mateng, gek arep tak entas langsung wae madang. Tenan to, aku mung njumuk kuah karo petene iki ki wis enak banget. Tapi iki mau aku ya isih duwe teri goreng, dadi wae tak nggo lawuh. Kepala ikane men dientekne kakung karo bojoku ben seneng.